aja nil-nilan kuwi do gogrok rambutmu kuwi. Yo, Mak. Anjasmara harimami ayo men diteruske karo sing ketan dhewe kae. Panjakku ya langsung medun wong seragame beda. Waduh dibatak-batake karo sing ketan dhewe kae. Aku ngerti kok aku bedhet-bedhet wis dhewe anan. Ana bojone ra berdeli ya Jan. Ayo diteruske sithik. Aneng kota. Yo. Tetembangan kuwi mak ayo ki Mahargya. Wah jan. Mahargya tasyakuran bengi iki ning ngene dalem-daleme Pak D Sukar karo Bu Atun, Bude Atun. Mahargya pengantene sapa mak? Nah, kae Mbak Vita karo Mas Bagas. Bengi ngadani tasyakuran nadyanto mau banjir bandang udane terus banget tur yo tambah mati lampu anggere gelem rene mesti padang ora mati lampune kae ning kidul ana sorote kae nggon pojok panggung wah tak kira pasar malam ya aku. Wah, alhamdulillah yo mak iki tasyakuran acarane nggone Mbak Pita karo Mas Bagas ya ku yo seniman kabeh lho nok. Wah jan piyantune iki seniman kabeh isih nom srawunge ya akeh banget seniman-seniman do dundang rene kabeh termasuk awake dhewe sing lagi pemula lagi pendatang baru ning Jakat Pakeliran ning wis ora apa-apa
seneng-senenge dhewe iso nyangik nglimbuk ning kene nan tak gawake kanca-kancaku tak jak kabeh nadyan ana sing izin ya wis ra apa-apa nggih matur sembah nuwun mugi-mugi derek donga karo pinanganten Sarimbit mak ya jumbuh karo lakon bengi iki muga-muga Mas Bagas Mbak Pita bisa dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ayom-ayem tata titi tentrem rejeki kang tansah dianugrahake karo Gusti wis banyu mili sak akeh-akehe. Angge kerep sedekah mesti rejekine saya mengalir deras. Iya, Mak. Pinaringan kesehatan kesaras-warasan kabeh sedaya keluargane Budeatun karo Pak De Sukar sumrambah karo warga ngendi mak kene iki Sambisari Umbul Harjo Cangkringan karo padukuan kene iki padukuan Polorejo Sambisari Ploso Kerep kuwi dadi siji uga mahargya para temanten Sarimbit iki mau dadi salah sawijining kanugrahane Gusti tumurun ana bengi iki. Wis matur sembah nuwun karo sapa wae aja nganti keri, Mak. Wis tak cateti iki lho. Matur nuwun karo warga masyarakat ing Sambisari wis nyengkuyung kabeh pahargyan bengi iki. Luwih-luwih ya sing mengku gati iki Pak Sukar karo Bu Rahmatun iki. Wah, muga-muga entuk rahmating Gusti. Tansah pinaringan kesehatan Bagas waras. Karo pinanganten ki mau wis lek ndang entuk apa duwe momongan sing lucu-lucu dadi sakinah mawaddah warahmah. Wis pokoke kabeh berkah kabeh dadi sak apik-apike. Iya, Mak. Terus kancamu sapa wae, Mak? Awak dhewe ora mung dhewe. Iki ana campur sarine ya ana iki saka Mas Jono Progres karo Mbak sapa iki mau? Mbak Tia. Wis tau ketemu awake dhewe ya Mak. Wis tau. Wis terus sapa meneh? Kae Mak sing padha karo aku, Mak. Kae jan ayu banget. Lit dandan seneng banget. Hati-hati sing duda-duda kuwi dong hati-hati. Liyane rasa plirak-plirik. Anggere ana sing diandan rada nyedit ngono ki mesti. Wis langsung matane cenanangan rono rene. Kae sapa, Mak? Kae Mbak Inces. Ade ya urung tau ketemu, ketok ya sak keleraman tau ketemu ning nggon pahargyan manten. Engko men munggah ngene. Wis ora usah kesuwen saiki. Campur sarine men muni, kae nggawa pengendang, nggawa pengibot, nggawa apa kae kabeh digawa. Dunggahke panggung kabeh kene. Ayo disepoti. Mas Danang, ayo Mas Danang. Nggih, matur nuwun. Waduh dikeploki cah, keploki. Matur sembah nuwun menika bucange Mbak Limbo. Nggih, Mas Dono. Pokoke dumangiras tangkilan iki le nyambut gawe borongan. Nggih, borongan pokoke. Wis, pokoke ketok nek butuhe akeh iki. Nggih, ngoten niku padha. Niki Oh niki seneng-seneng Mas Dono. Nggih, nderek. Oh niki maharga monggo. Derek bingah kula nuwun menika katur keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sukardi. Pak Sukar kok. Pak Sukardi. Apa? Bablas e. Ya. Ugi Ibu Tri Rohmatun. Kula nuwun derek bingah alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih, wah melu seneng nika bucange. Nggih. Dina iki Pak Sukardi nampi nugrahaning Gusti. Amin. Kepareng miwaha kang putra menika saged lulus raharja kalis ing sambing kala. Amin nggih. Krungu-rungu kelewuh sewulan lho iki. Wah nggih sebulan. Tenan iki. Ling gelar le paribasane merajakke putrane ora bain-bain ora kaya sebayane. Iki wis nanggap campur sari dek abene resepsi. Nggih. Pirang dina 3 dina. Ana jadilan ana ngono saiki wayangan ditutup karo dalange Kidang Alit saka Kidang Alit sapa ora? Ora ganti-ganti jeneng lho jeneng jenengke bapakku.
ngawur wae. Oh iya. Kok kleru kuwi ngene nggon. Idang Sambodo. Ah, nggih. Iki wis di live streaming, muga-muga lek kondang gek sesuk tanggapane iso tekan ngendi-endi. Heeh, Mas. Amin amin. Amin amin. Lho kok aja piye ta iki? Maksude iki ditanggap piyayi ngendi-ngendi ngono lho. Mulai. Ya. Kleru lek kumatur. Ndedonga menika mbok bilih katur temanten sarimbit Mbak Vita kalian Mas Bagas, mugi ing samangke pinanggih ayam tentrem, keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Pun sekseni warga mriki wah tenan kumpul kebak blek. Gandeng nika bintang tamu nggih rawuh Mbak Inces wah tenan iki ayu. Wis tau kenal urung Mas Jono? Anu gur nonton ning nggon wayang. Kenal yo iki. Ning TikTokan akeh banget lho kuwi ketok iki. Lah iya cocok tak toblosi kok TikToke ngene. Ah iya. Iki gandeng seragam karo aku ketoke sehati. Sehati wis. Sak anu ayo disepoti sak tembang bareng karo Mbak Inces karo Mbak. All artis wae ya Mas ya. Engko di all artis yo. Bareng ngadeg kene Mbak. Ayo disepoti. Erlita. Ya. Yo Mas Danang. Ya, sepote kaya ngapa? Ya. Oh, wis ora sanggup sepot wong iki mau blegendung ngono do ngadeg dhewe-dhewe. Wis dipake lampu ora disepoti piye ta? Ya. All artis. Ya, all artis ya. Iya, ngadeg. Geser rono, ndak grinding sampean rono iki. Nggih, kula nuwun. Modot kabeh. Jos KM bucange Cancane. Ayo. Cancane kowe ngendi keladanmu saja dupiani hatiku suci berkata karo wanita liya.
kompak. Kompak ya. Dasare pengendange ya tasih mor. Iso no. Nom kabeh. Nom kabeh kok nggih. Nggih, tukange penyet ya tasih. Sing ngendhak ya nom, sing ngibet ya nom, sing nipung ya nom. Tuwa sithik tekak kok. Dadine ya ora ana sing tuwa beles. Pokoke wiyagane saking kidang Kidang Alit. jeruk. Sing Warga di sing waras. sing wayang Heeh. iki warga waras. Warga waras. Terus nek sing Sing kae progres. oh progres. Wis lali ta nang. Lah wis suwe kok ya. Ayo terus ke. Iya, Dok. Janjane kowe ngendi keladanku sajujurane atiku sukana kowe dandan karo wanita liya. Yes, pokoke amit-amit patsang tali mantabit nika kagem para sesepuh. Mbah Kakung ngapunten nggih. Niki rencang-rencang ya Begicikan. keporong niki. Lah pripun lenggah mawon apa pripun Mas? Kok nek lungguh ki ketoke ora prayoga ya, Dik. Apa meneh Waduh, aku wis apa-apa. wonge cendik nek tenguk rak saya ora ketok ya. Ya, Mbak Ijaz. Nek Mbak Ijaz. Tenan gak iki. Saderengipun ngaturaken sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu, Derek Mbak pitepangan Ijaz. gladiwano nggih. Ije, Mas tenan kok iki. Aku percaya kok. Piyayi kok le lemah lembut. Lengket. Kandhane. Dasaripun nggih piyayi putri to, Mbak. Ya tenan lho. Tulen lho, Dik. Oh tulen. Wedok lho kuwi rada macam-macam. Wedok nek mengkurep. Nek mlumah Nek mlumah nggih mang tiliki piyambak. Ya aja ngono to, Mbak. Nggih, alhamdulillah menika saged sowan wonten ing Nggih. Sambisari Umbelarjo Cangkringan Sleman. Nembe sepisan menika kula kepanggih kalih bojange. Oh, salaman sih. Yo ngono lho, yo ngono. Yo ngono lho, Mas. Mari, Yo salaman. Iya. Salamono. Cium Aku cium kok deg-degan ya aku. Cium. Cium. Allah. Satunya Jenengan satunya sehat nggih. satunya. Jenengan nggih sehat. Yo no Linmas ora iki. Garuan. Tulung Mas. Loh, wis to penak. Biasane bayar iki tak nek gratis kok ya sampe. Liyane wis do bayar kok. Oh, gratis to iki. Loh, hitungan carry. Wis gampang kok. Saya nek jenengan iku member walah. Iya. Member. Lu tak daftarke lah, tak apa-apa lah, ya nggo hiburan. Nggih, saderengipun atur panglipur nggih Om, derek mangayu bahagia dawuhipun Ya. Mbak Vita Kok ngono kalian apa, Dik? sang suami. Ya. Derek ndedonga mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Tansah pinaringan ayom-ayom tentrem bahagia mulya. Amin. Enggal pinaringan kekancingan tresno awujud putra. Nek lanang ya lanang tenan, nek wedok ya wedok tenan. Sing rada bener to, Dik. Lho, jenenge ndongake lak ya ngono to kekarepane wong tuwa. Nek umpama Nek upama metu lanang ya dadi ya lanang tenan. Nek Nek metu putri ya dadi ya Iya. wedok. Nah, kuwi asline. Lah piye to? kuwi ana sing ganjel kuwi mau. Sing ganjel apane wong sak talene pucuke tarik mburi lho. Ketok. Nah. Ketoke kodoke ucul kuwi mau. Mosok. Ya merga demok dalange mau lho jenengan. Ketok iki nek pas nyedakmo ki empuk, tak kira empuk atos e. Gen kula karo nggon sinden-sinden ki apik nggon kula. Ning iya Nggih, ketoke. Om. Nggih, ketoke apik nggonmu. Nggon kuwe iso dipeme kok. Nggon sinden-sinden iso apa piye dipeme? Tur ngene dirubung semut ya aman. Yo, nek nggon sinden dirubung semut mek Wah, mek dikukur. Nggon kula tak jikok tak ketok. Lemot. Iki lho Mbak Inces. Pripun Kang Sing Mas? ngedram kuwi lho, ken mau ki pengen disayusun apa piye kaya aku mau jare. Ayo wedi wong ditunggoni bojone gek wadake. Kae bojone streaming kae ning pakem ga lho. Karepe ki nek ya isih Kapok ora. isih enom ngene ya tuke enom masa Oh, iya. enom nek sing kaya ngono ya wis ra tegas to Mas. Ya wis gliyak-gliyak alon-alon nek tekan. Wis nekat wae ben. Karang sing ngedram kae iki anu kaya Mbak. Pripun? Anu karo sing putri iki pokoke jan ditaleni kenceng. Napane?
Lho, nika ora entuk dolan ngandi-ngandi. Sing ditaleni iki apane Anu tangel. tangane lho. Oh, alah. Tangane lho. Lho napane? Jenengan kita sekiat. Ora. Oh. Maksud iki kiat nyambut gawe ngeten iki lho ketemu kanca-kanca. Alhamdulillah nek saged Ya. sowan nggih. Nggih. Aku ndene mau wis wedi tenan lho, Mas. Kok wedi piye, Dik? Lah aku ning kene iki ya wis ra kaya nggone sapa-sapa to Mas, nggone ibuku dhewe nggon bapakku. Bating dhewe. berarti? Bating. Ya, alhamdulillah. Dene kok kaget kok peteng dedet. Njuk dalane kok sempit kaya dalane teku aku kuwi. Sing sempit ki dalane apa? Dalan omah. Oh, ora ngono. Dijelaske lho, Dik. Lah ya aku rene mau lho dalane kok ya sempit banget kaya tekku. Oh, ya Allah. Entuk, walah pindah kene kiki. Iya, Nji. Ning kene ujupe tasakuran ya Mas, Nji. nglumpukke sedulur-sedulur. Ngene iki padha wae kaya nyambung tali Tur silaturahmi. iki ngene iki ya sedekah. Nah dono Dono rasa, dono weweh. weh-weh. Lah iya ya ngopeni kanca seniman. Soale kan karo seniman ki ibarate wis ora nganggo apa ya wigih-wigih. Wah, tenan. Tenan lek cecaos ki pokoke wis biuk. Lek nyugata kanca-kanca ya Loh. tenanan lho, Mas. Kowe dahar mau rono dahar? Urung, Mas. Wah, Beles. sampeyan nek urung dahar jan kecewa. Lah apa, Mas? Dibeleh kentok ro pitik. Oh. Jenengan iki ra ngerti. Lho piye, Dik? Sing duwe gawe iki sing kagungan kersa ki Iya. juragan bebek. Oh, alah. Mula kok kanca-kanca aja kuwatir Bali nggawa bebek loro-loro. Nek ndoke Nih, wis do jadi nggawa sadar. dhewe. Nek ndoke kan wis nggawa dhewe ya, Mas. Dadi ora ming bebek tok ngono. Nggih, Mbak Jas. Pripun Kang Iki men Mas? jumbuh karo swasana Iya. ndongake temanten. Heeh, Mas. Awake dhewe nyanyi dadi ati. Mau ana pamundutan, Mas. Heeh, lagune Saking Pak sinten wae kula kok supe. Sinten Ya. Kang Mas? Pak Tumiran. Pak Oh, Pak Tumiran. Tumiran. Nggih. Nuwun. Setia Tuhu. Setia Tuhu. Ingkang minangkani Pak Tumiran piyambak. Oh ya, saiki Nggih, dadi oh, ati nggih. sik terus engko Setia Tuhu. Iya, Mas. Duet karo sliramu yo Yayi. Lho, nek aku ki ya engko bagiane bojo loro, Mas. Oh ngono to? Nek dadi-dadi ya mbake. Oh iya iya iya. Aku tak ngancani dalangis. Iki nek dadi ati kaya ngene iki jan ngentek-enteki gitu. Iya, Mas, aku tekan kene Mas lara ati. Wong ya lagi Kok iso lara ati? lah lagi tekan kene iki lho, Mak Biuk. Mlaku to, Mas. Iya. Ibu-ibune pojok kae lho. Kae lanang po wedok. Wedok, wis ngono bae. Mbak Incas. Sing sijine kok nek lanang kok ayu. Heeh. Nek wedok kok nggih linggis, aku langsung buoprok. Aku wis ora, aku ya muni. Muni linggis ngono. Iya. Ya Allah. Padahal Lho kepiye, Dik? ming sak obeng. Sak obeng apa? Obeng lampu kan? Ming sak puntiran ngono lho. Berarti kurnia Ngono aku jak lara ati ora sah. Ora. Lagu dandan lho ket barasar. Kok diono. Sampean? Lha iya, leng ati sari rong ati. Nggih ampun wonten to, Bu. Niki mboten gawa linggis. Lah apa, Mas? Alu. Mula aku ki ya pengen kaya Mbak Vita ngene lho, Mas. Lek disahke ngono lho. Ngono. Wis dicalon Wis nggo. ana jodone. Jodone. Kok sahke lading ki arep. Maksudnya ki ya ning KUA ngono lho, Mas. Wis ketemu jodone. Ya Iki lho. wis jane, Mas. Wiyoga niku lho, mang tawakke Sing niku. di Meneng ae lho, Mas. Iya iya. Aja ngomong. Tak ora ngomong aku. Aku wingi ki dinyang dalange kok. Mado Beh, lah. ngomong Mula aku ki kok pancen. aku ki liwat aku ki munggah ki tak delok. Kok kaya ngerti. Kok kaya aku kan nek kaya Mbak Vita lah padha-padha kanca Ya. seniman. Ya. Lah aku le kenal karo dalang iki lewat aplikasi kok. Dadine iki Wis jan to malah do ngomongke ning kene. ya iki jenenge keterbukaan ngono lho. Mas. Lah iya. Mula masih do dadi jodone iki ya mergo lewat aplikasi mon delok aku ayu bandang dibuka. Waduh. Dadine ya ora sida malah aku sing tombol. Ora kowe. Ya wis. Nggih monggo Mbak. Ya maju kene Dek Tia. Iya, makasih Kakak Iki Ica. iya iki mbiyen ya muridku, Mas. Iki. Muridku. Ya alah pantesan. Mula saiki sisih pinter ngadisari ro ngadisane wis apik. Tenan iki. Sesuk ditingkatke nah ya. Iya. Mula saiki pinter, Mas. Oh, iya. Aku sing beles. Biasane ngono kok. Iya, wong gurune iki disetruk
disedot dadine ya. Disedot. Kok kaya apa wae disedot padake sumur. Ngelmu kuwi lho. Ora ngono. Disep. Oh, aku biasanya disedot. Ngelmu. Ilmune Jenengan iki lho kok ya. sedot. Oh iya. Monggo. Anu dibawani sak pira Mas Haryono niku. Pelokipun bareng, Mas. Derek ndedonga mugi-mugi temanten sariwe Mbak Vita kalian Mas Bagas dadi keluarga sing ayem tentrem. Kuncine iki ming siji, Mas. Kuncine apa, Dik? Ben langgeng terus ki kuncine ming siji. Apa kuncine? Aja pegat. Oh iya. Anane satru padu ki minangka dadi bumbu yen ngasih congkrah kudu ana sing ngalah. Weh lah rada cerdas tenan Cus ki terang. Mula jenenge Gile dadi guru. Ora lugi. mula ki dadi wong lanang ki nek bosen nek lagi mangkel ki aja selingkuh. Aja selingkuh. Aja ndemeni kancane. Nah, terus tuku 50.000. Maksud Lho. Aja diwarai. tuku kesenengan. Wah ngono to. Ning omah we bojone dikayani 3 yuta we. Mangan dhewe. Ngombe dhewe. Lah iki ming modal 50.000 ning angkringan ngersake nopo, Mas? Iya. Kopi. Iya. Kulino ngedoli kakak inces e. Susu. Ya Allah. Lah kok angkringane apik kaya ngono kok bojone ning omah bruket ya wegah. Mending tuku. Nggih to, Mas? Iya. Sing tak demok keres burisik. Awas. Monggo, Mbak. Monggo dibawani. Sing tak ajari kae ya. Gegarane wong akrami gondelane wong bebojoan Dik tutu pandha tutu harupa utu bondo Dudu rupa nanging napa Kang Mas? nanging ati pawi tane Ati pawitane, Mbak. Ya. Ora rupa sing ayu, ora rupa sing bondo, bagus, ora bondo sing sugih. oke. Nek saiki ora sugih ya bosok tenan nih. Lho, dadi wong wedok ki anu lho Mas abot lho. Iki paribasan ya, Oh, Ces. paribasan. Nek yo tenan dadi wong wedok ki abot lho, Mas. Abote. Lho, gaweane wong wedok ki saka matahari terbit sampai mata bapak terpejam lho. Ngono wis. Mula dadi wong wedok ki kudu Iya. anu, Mas. Ya. Tatune wong wedok ki ora iso dimareni. Oh iya. Monggo aja menyakiti hati seorang wanita. Tidak sayang. Nah, siji wong wedok ki nek dipaido, loro nek dibanding-bandingi karo liyane nggih mboten, Bu. Ya. Cerdas ya. Larang ya. Ya. Larangane agama maksudnya. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel Lah cengkoke, Mas. Kidul. Cengkoke. Iki nek ning turi mono jenenge cengkok blarak sineret. Blarak sineret. Iya. Kok iso? Lah kok iso? Turi kono, Mbah. Kemersek. Tan kena numbas arta
Jodoh mono Mbak Inces. Pripun Kang Mas? Ora kena dibebono, ora kena dipundhut karo apa wae. Mosok to Mas? Lho ngono. Lah nek aku sesuk nek arep dipundhut garwa ya njaluk nganu to Mas, Mas Pices Raja Brana. Kuwi kan paribasane ngono Oh, lah kuwi. ngono. Dadi ngene lho Mbak Inces. Piye, Kang Mas? Tonggoku ke jaman semono wara-wara. Piye Mas? Wara-wara ta Ana apa ngomongno? Sapa gelem num anu ngepek anakku? Iya. Lho tak tumbaske Suprapit. Iya. Iya. Kuwi tenan, Mas. Tenan kuwi. Suprapite amoh terus dinehke balekke anak. Aku sesuk ya arep gawe wara-wara Mas. Wara-wara Wara-wara piye? Pokoke sesuk sapa wong lanang sing iso ngetengi Dek Inces. Iya, iya. Terus piye? Omah sak sertifikat 3 KPN. Aduh, abot iki. Sesuk sing neruske aku sapa Mas? Omahku Ya, sapa sing nggoni? bener. Sertifikat 3 kan nggo sapa Mas? Ya bener kuwi. Sertifikat vaksin. Neng yo iso. Sertifikat vaksin. Sertifikat apa? Vaksin. Lu vaksin kok arek kon Lah ndek 3 ki Mas. Nggo ngopo ning omah? yo nggo ngamar gawean kok. Kula ki jenenge dadi manten ki seneng ning aja seneng dadi manten. Engko ben ngerti rasane to Mas. Lah. Engko Mbak Vita kon maju. Lho genahno. Iki lak le rabi wis Seminggu. Kepungkur. Urung malam pertama. Sing ngomong sapa? Kamari sing gak ada beras. Malah Lah yo ngomong-ngomong kowe ke, turun lah. buri to, Ces. Lah aku lek dandan yo ning buri aku balah beras tok ngene iki lek ning anu ning Oh, lah pantesan teng cepluk ngebres do kecer to kuwi mau. Mula kok kon maju rene ben dadi ati ki yo Mas. Iya. Ben ngerti rasane. Tenan. Sapa ngerti aku bar iki langsung digawa ning KUD to Mas. KUA. KUA ki nek lumrah. Oh, iya, Kan iya. ra lumrah. Ra lumrah, Ra lumrah KUD. Jolke beras. Monggo, Mbak. Monggo Mas Haryono, nggih. Halo. So. Ya. Kalae sing kaya ngopo mung nyatane kelakon saprene anggar gendro lekasane malah bangun tresno ayo diajeng dhewe melu seneng lho, Dik. Injih. Wis iso nderekke bucange karo Mbak Limbuk. Nggih, alhamdulillah sampun kaping kalih menika kula Wis ping pindho. panggih kalian Aku Mbak kok mbok Icange tilapne terus to, Mas. Engko ping 4 gelem wis. Tenan lho, Mas. Tenan wis. Nek ora ping 4 tak gecek dhewe. Bahaya iki. Urusane nang buri. Musuh gali. Ayo, Dik. Monggo, Dik. Iya. Ya. Rena wangi
saestu ya, Dik. Ijik Kang. Kanggo Mbak Vita karo Mas Bagas. Muga-muga dina iki wiwit saiki pinaringan Bagas waras. Amin. Lek golek rezeki ya lancar. Amin. Nek omah-omah langgeng. Ya. mengameng nyawa. Iya. Lah iki. Iya. Pleset sithik ya. Ora cocok kowe iki. Pripun? Rubuh kowe engko. Rubuh nek kalian jenengan kula nggih pura. Entekke ya Mbak Ijus ya. Injil, Mas. Rena wengi dadi ati wong prasaja luhur babutane rasa reka mati mama putra halus babutane. Dados atos sampun. Dados atos. Hati-hati kok atos. Saking kromone. Lah aku demak nggon dalange dados atos. Ora ngono. Saya atos. Saya bengi saya atos. Berarti nek inces ya mau. Iya, ya aja ngono to, Jih. Piye sidane? Lah iki diunggahke. Oh, diunggahke. Mbak Vita kalian Mas Bagas. Ya. Oh, Jih. Dipun sepati mboten Ya menika. disrepeki no, serepeki. Ayo, serepeki ya. Ya, serepeki Serepeki, ya. Pak De. Ya, Pak De. Iso nyithik barang ya, Pak. Ya apa iso kok. Ayo Mbak Vita, Mas Bagas. Ayo dinai sing meking kuwi dibiyak sithik.
Bagusnya Mas Bagus kita dadi lali artine. Mas Bagas to. siji arep menggok meneh. Lah jenengan nggih klewok-klewok aleh ulang. Cemburu. Cemburu. Alah ngono kowe cemburu. Tongko bar mayang tak lewek dhewe. Kaya sambel wae. Gila iki kan, Mbak. Mikir di gila kan. Mek. Wis. Iki Mas Bagas. J. Ya, J. Selamat ge kagem Mas Bagas, Mbak Mbak Yuku Vita. Mbak Vita. Akhire ketiwengku karo ya priya bagus tenan. Tenan iki. Aku sesuk yo di ngonoke yo, Mas. Yo sesuk wis gampang. Wis sesuk goleke jaran. Kok jaran to, Mas? Menungsa ya ora menungsa. Oh iya. Lali aku maksudnya. Selamat buat Mbak Vita. Iya. Matur suwun. Dulu kenalnya dari mana? Di mana Mas Bagas? Kenalnya sama Mbak Vita di mana? Iya. Sinten sing jawab? Kula. Aja rebutan. Aja rebutan to. Wis nggone wong siji iki dadi nggone wong loro. Bene wong loro. Lumayan wong lenang niku ngalah monggo Mbak Vita. Wah, tenan. Wah. Kenalnya di berkesenian. alah, iya, Sing iya. lanang seniman, sing wedok seniwati, Mas. Janak iki ya pas lho, Mas. Jenengan sing dalang. Nah, jenengan sing dalang, aku sing nindut ya Allah. Ya, iso melu terus. Bisa. Beres. Wah, di sinden anyar siji. Tenan iki. Pokoknya nek ra melu dan deres. Oh, elek. Elek dongane elek kuwi. Mau dan urung sadurunge kula mriki. Udan ki nyambut kowe kuwi lho mau ki. Heeh. Aku teko langsung nggonku tak guang. Apane? Apane diku Penganggone. ora ngono. Mosok ya tak omongne. Ora lho lha apa yo nganggo. Duk, yo sah-sah di. Sing makin Dulu kenalnya berapa lama? Pacarannya berapa lama? Iya. Hampir 1 tahun. Oh, Lho nek wong lanang tenanan ki ora ngene yo ngene iki lho, Mas. bener. Ora meng 5 tahun meng digeret rono, geret rono. Yo nek aku yo wegah dadi wong wedok. Perlu kepastian yo to, Mbak. Iya. Ngene iki genah. Genah ngono ki setahun ditembung langsung. Langsung ji. Yang jenengan sukai dari Mas Bagas itu apanya bagian mana? Le nyuwun pirsa ki ya aja bagian mana. Lah jenenge wong tresna ki lak yo gelem nrimo keluwihane yo gelem nrimo Iya, kekurangan. maksudnya le takon ki mbok yo aja detail-detail to. Biyen bojoku ki seneng aku ki mergo betisku bersinar kok, Mas. Dicai lampu aja. Nek jenengan suka dari Mas Bagas itu apanya? Ya, aja. Pekerja keras. Oh, pekerja Oh, iya. keras. Perhatiannya? Pol. Wah. Aku yo gelem. Sing kok tak golekke, bari kita golekke. Sing endi, Mas? Wis tenang kowe wiyogane akeh iki. Sing meking kae lho. Nek mau guyang-guyu aja. Tukang-tukang lighting ini lho, Mbak. Lah iki. Lah sing nabo-nabo iki ngerti. Nek karo kula sing meking. Karo sing meking. Rasi Ben dimot kowe kuwi. lah rasi do ngopo-ngopo terti subuh. Oh iya. Mung di. Nek Mas Bagas sing jenengan suka dari Mbak Vita itu apanya? Iya. Apanya? Wah. Rahasia. Iya. Rahasia. Aja ngomong ke Mas, aja ngomong ke Mas. Apa mergo senyumannya, apa gemati? Mungkin sifatnya. Mungkin Gematine niku, Mbak. oh, ji. Bagian mana? Mas, gematine Mas. Mas wapuk. Mungkin lihat dandani kata asar kok mas. Halo penggemar Mbak Inces sih kula kleru yo aja nesu to. Ya nesu to Mas lek kunalene yo tenanan lho iki. Iya. Rekosone kaya ngene kok. Engko neneng mburi karo aku tak uculi. Nggih nek Mas Bagas pengen kagungan putra pinten? Nggih. Kira-kira piro, Mas? Kalih mawon. Oh, manut Nggih. pemerintah 2 anak. 2 aja. Mbak Vita. Mbak Vita. Manut sing ngetengi. Kowe. Jenenge wong wedok ki kudu marek karo sing lanang lho. Iya. Kesel kaya ngopo, wegah kaya ngopo nek sing lanang njaluk dinehne. Lho, kenah. Bener. Mula yoga-yoga ki nek njaluk yo tak nehi. Dine kabeh kuwi. Jare ngono ki sedekah. Nggih. Tapi yo gotane yo gumoh padake. Mbak Vita yo sing gemati karo Mas Iya. Bagas. Sira aku, Mbak. Aku nek karo bojoku gemati mbiyen. Bener. Bojoku kurung tangi tak raupi. Bener. Urung adus.
200 ya tak dusi. Tak dusi. Wingi lara 3 dina tak yasin kok. Gemati. Kurang ajar tenan. Ben sesuk pengen kagungan putra pinter. Ya. Resepe ono, Mas. Karo Mbak Inces. Iya. Oh, iya, Nek iya. jenenge wong Islam ki aja lali nek arep karo bojo ki ya wudu sik, resik sik. Oh, wudu. Ya, engko nek wis upama arep kumpul ngono wudu sik. iya aku wudu. Diresiki yo anu ngonoanmu ki yo diresiki. Ora saka ngalas diketek mangkat. Wudu sik, atus sik, resik. Ya. Nek wis Ah. ning kamar Mbak Vita yo nganggo pakaian tipis. Kayak ngono. Iya, terus Bojoku tak nek pakaian tipis kok gumoh biyen. Pengen nggo pakaian tipis terus Mas Bagas ditakoni ngersake mboten Mas. Oh, ngono kuwi carane. Oh, iya. Kok nek sing lanang ngersake donga sik. Maca Al-Fatihah ping 1000. Selak subuh. Sewu. Selak subuh. Bar subuh ki mah enak. Nggih to, Mas? Heeh. Ya nek Aku ya bar subuh kok biasa. aja Nggih. Pokoknya langgeng selalu Ya, sampai mau amin, yang memisahkan. Ndedonga Nggih, muga-muga selamat pinarakan berbahagia, Mas ayam Bagas. tentrem, Kita. keluarga sing barokah, Amin. sakinah mawaddah dan warahmah. Lah sangura mau. Gandeng Maksudnya ki gandeng iki ya seniman. Heeh. Raket Bener, Mas. raketang siji iki Mbak Vita yo penari. ya iki sing Kok kakung. ngendang ya, Mas? Kulo tukang nyoteng. Oh, tukang syuting, tukang ijen kuwi. Tukang Wah. Riyen yo wah, Jadi jane niku ijen kula jane Mas jawab Bagas. kalian si Devita niku ceritane kokean ngeker Devita. Nah, Aku yo gelem Mas nek sik sok nginceng sapa yo? Nikon. Lah niku lho, Masa iki tau ya Allah. Ya Allah bagus-bagus kae ya ampun sik kae. Yo gagah gedendet. kayak gue kacamata kayak lo masih Yo, kae ya kameramen Allah, kayak lo. manis banget. Piye Mas? Jenengan pria dewasa aku wanita kulino dimongso lho. Cilaka. Mbak Vita raketang siji Mbak Vita lagunya apa? Boleh ya. Boleh. Apa Request. gambyang? Bisa. Gambyang. Bisa. Lagu, penari lah, Iya, bisa. Iya. Derek aja. Oh, niki wonten Mas denganmu Haryono. wonten orjene kok. Ya. Napa? Oh, sinarengan. Sinarengan. Jih. Boleh. Sinarengan. Boleh sinarengan. Ya, oke. Yo, Oke, baik. barengan selalu yo, Mas. Ya. Amin. Pokoknya Dungane. yo wis to Mas mau kok ndongake. Lah mau barengan selalu mau. Aku wingi ning pakem ndongake 500 kok. Iki kok ndongake pindho. Oh, berarti ya anu nyambi moden barang to sampean iki. Yo, aku ki kok Bali yo. Ngopo? Berangkatke. Cilaka. Ayo. Nyuwun sinarengan. Sinarengan. Mas, Monggo, sinarengan. Mas Haryono. Nggih. Ya digandeng tangane, Mas. Gandeng. Oh, gandeng tanganku. Weh, dosa. Mas lah aku karo kowe Mas kene Mas. Apa aku terus cek ngiter ae kan? Oleh kuwi, sing nyetur ya oleh. Duwe omah sing rapi, kebakan tresna, kebakan silan sayang.
ngono ta, Dek. supaya kita kegedean. yen rupeto dandan mugi selawase ngajeni satya kula suatu namimu Pintu rasa ane tresno ayo palsu sajani aku wis iso kudu liya sing rasane hubungan iki berlanjut datang lakunde mencoba bersaudara saya dewasa dan berjadi bagai terang nanti kesinau nanti tengah Batur semua wis nancani aku seperti wis iso saling kuat-kuat liya sing rasane hubungan iki berlanjut datang lakune mencoba berkejaran angin saya dewasa dan berjadi bagai terang ing sinau beriring rasa gandeng tresno Sinarengan, Sinarengan. bebarengan selalu sampai maut yang memisahkan. Amin. Pokoknya aja nganti kena goda ya Mas. Iya. Nek rode inces ya ora apa-apa. Kayak kira-kira mau nggak ya Mas Bagas sama Dek Inces ya? Malah resiko. Oh, rane sih. Loh, kok iso? Ora meteng blas kok. Aman, aman. Ora, Guguyan. Nek tenanan yo manut hitungane. Ora cecak. Sampun Ada JJ. kata-kata buat Mungkin tamu nyuwun donga pangestu Nyuwun kadung. donga pangestu, Ije. Ije. Kita Mas Bagas. Oh, nggih. Lanang yo. Nggih, Mbak Vita. Matur nuwun nggih. Nggih. Wis matur nuwun. Jek Wis ora apa-apa. Wis isih. Saking Mas. senenge rasane ati saking Nah, saking mongkok mongko ki nganti ora iso berkata-kata. Terima kasih nggih. Bahagia selalu.
nggih. Selamat berbahagia. Selamat berbahagia, Mbak Vita Mas Bagas. bingah melu seneng. Wah, tenan kok. Iki mbiyen kakak kelasku sekolah, Mas. Iki. Nggih, ning kula niki tari. Heeh, terus sampean Aku parkir. kok Tukang parkir. Beda. Lho, sing penting lah sak sekolah. Iya bener. Bener, kuwi jenenge kreatif. Kreatif. Oh iya. Kreatif lho ada kreatif. Ngono ki lho Mas jenenge Ya. pasangan ki. Ya tenan. Nek lagi ki ya ngono. Aja ngono. Maksudnya iki Maksudnya ngasih sesuk nganti anu tuwa, kuwi muga-muga ya iso antut runtut kaya ramane karo buke. kaya sing ngomong ki nglakoni. Tenan lho, Dik. Aku ki setia. Mosok, Mas? Kandhane. Tenan lho iki. Aku setia. Bisa dipertanggungjawabkan lho iki. Kandhane kok aku nganti-nganti bojoku tak jak saking setiaku. Tenan to, Mas? Ora mergo bar keconangan. Ya melu terus saiki. Ngerti aku, anake lanang wis dijak kok mergo ngopo kuwi mau bar keconangan. Ora ya, Dik. Saking gematiku. Oh, saking gemati. Daripada aku ki ning omah ngliwet kan nek kene iso maembak. Ngono ya apik. Dikaryake ya, Jon. Jenenge kerma. Mikir ngomah. Ya bener, Mbak. Dadi bojo sak anake iki ning tarup digowo. Gowo kabeh. Kuwi Ciritan. ngelmu cepet sugih. Tolak melarat sida sugih. Telak Malah melarat. ora sugih-sugih kok. Lah kok iso? Lembuh kuwi apa ya kena malat kok piye ya. Sing bagus seneng ya, Mas. Nggih. Nyatane Ya. seminggu para tamu yo tasih kata. Nggih. Mertandakake nek keluargane Pak sinten kok? Kirman. Iki lho, Dik, Pak. Ya wacana nek rapal iki. Pak Sukardi kalian Bu Atun. Ya. Kuwi oke dulur. Sedulure. Ngene iki ya padha wae karo nglumpukke sedulur. Ya, bener. Apa kuwi Mas jeneng kok aku lali. Magersari. Kok Magersari? Lah sedulur apa? Nek tangga teparo ki Magersari. Oh ngono to, Mas. Iya. Maksudnya iki nyambung tali Oh, silaturahmi. ya ngono. Wong sak sapa sing gelem nyambung tali silaturahmi iki manjangke umur nyaketke rezeki lah. Wih lah jan rada cerdas. Nek jenengan nek sedulur karo duit ngono milih apa, Mas? Aku. Lho yo milih. Milih sedulur mesti. Hah? Mesti milih sedulur. Ora yo. Lah, Duit aku. Oh, ya ngene iki lho, wong randes duit lho. ya bener. Lah kok iso Bener didik sampean ya? rande sedulur. Lah ya milih bener ya. duit, iya. Nah, dia milih sedulur Iya. sing duwe duit. Sedulur ning sing duit. Pun sing wae. lomo. Kuwi padha wae pageblok. Lha sing mbok Pak Gebloki penyakit lho, Mas, hati-hati lho. Lah ora ngono masa dulur sing duwe duit. Yo. Loh, maksudnya iki ndongake ben rezekine Ya, ya oke. nggih, amin. Ya melu ndonga Mas, ora Ya. mung mantene muga-muga sedaya warga ing mriki tansah pinaringan bagas waras, Amin. rezeki ingkang halal Amin. berkalan barokah. Amin. Tutuk anggenipun momong putra wayah. Sing gurung entuk jodoh ya enggal entuk jodoh. Amin. Sing gurung entuk keturunan ya enggal entuk keturunan. Amin. Mbak Indah. Sapa ngerti aku balis kok ngene entuk Kayak entuk. Joko ngono Mas. Wah ya. Isih ngarep Joko. Joko. Loh, Oh, ya. nek jare dokter ki aku cen rupaku ya biasane. Iki lho Mas rahimku ki apik. Rahime VIP. Rahim. Di rahim Kuwi sesuk isi opo nek rahim? Wong aku wingi ki ning pet shop to, Mas. Pet shop. Lah ngopo ning Apa? pet shop? Besok ngopo? Kuwi lho pet shop ki lak ya nggo ronsen kok ronsen apa? USG. Oh iya iya. Bakul pakan kucing kae iki gambare kilik. Iso to, Mas. Laleh Pet shop kuwi lho. Laleh ku USG ning kono ki jare Mbak Inces Iya niki. isine apa isine? Niki uritane kathah. Berarti Wah, sia-sia ki kirek barangnya. Wong ayu, pono kirek gelungan. Ya jarene Mbak Inces niki uritane kathah niki saya terus? monggo Mbak dibuahi. Aku ya bingung to Mas wong rude bojo. Lah saking okae tak sunduki tak dol angkringan. Uritane kuwi mau. Oh, payu yo. Payu. ora cetok, ora cetok. Sate uritan ki lho. Iya. Mas. Saking okae kok. Jare iki wadah bayine apik. Oh gemblung iki. Ki sing pengen ndek keturunan ki lho. Masuk Kardi ki sande Joko lho. Tesih napa? Iya, Nggih. adine Mbak Vita. ngono. Kuwi gagah gede dhuwur, Mas. Oh, kowe ya seneng, kowe ya seneng. Loh, nek oleh, nek kaya Mbak Vita rumah Bagas ki sesuk nek duwe anak, nyeluke lah ayah ro Ayah. ibu. Nek kowe apa? Lah nek aku karo adine Mbak Vita pun ayah ro bapak. Ayah kok bapak. Aduh. Nggih, bucange Wonten pamundutan. Pamundutan Nggih. Ya apa? wau lho Pak sinten. Nggih. Nggih, menika Kok ndak gelo penggalihe to, Nggih. Mas? Pak sinten?
saking sahabat budaya Sleman. Ya. Sekaligus sing streaming ten griya menika saking Mas Asnat, saking Seyegan kalih Mas Jack. Oh ya. Pak polisi iki njaluk lagu. Pak polisi, Mas. Polisi gelem apa piye Mas Jack? Aku wedi nek ro polisi, Mas. Kok wedi apa tadi? Jare polisi kok kan diamanke kok wedi lho. bedile iki loro, Mas. Bedile loro. Siji kok bedil Loro. Siji iki Siji pistol. Siji bedil pribadi. Loro ki bedil dinas. Oh kok iso? Kuwi ana bedane, Mas. Sing pribadi. Nek bedil Pribadi. dinas. Oh dinas. Kuwi nek dibedilke ngono mengurangi jumlah penduduk. Der ngono terus penduduk. Lah aku yo penasaran karo sing pribadi to. Heeh. Kula nggih purun, Pak, aku. Sing pribadi. Ning iki menambah jumlah penduduk. Aku yo gelem to, Mas. Kok geleman to, Cis? Loh, Orang kabeh disayangi ya kowe iki. lah, aku kan Mak Caca. Nggih, nyuwun lagu Lintang Asmara. Pak nganu wae lho, derek. Kan mau sing oh iya. Setya tuhu. Satya Tuhurien bar niku Lintang Asmara. Pakai ndak gelem galie to. Katuran minggah wonten manggung Kang badhe nembang napa wae Setya tuhu. Nggih, monggo. Sepote Cak, monggo. Dados sepote ya. Ora kok, ora munggah kok karep munggah ora. Oh rasa, heeh. Oh, arep anu nyawer ning sing Ajeng nyawer mawon, Pak. nyawer nggih. Nggih. Mau ki delok sindan iki pengen munggah. Ning delok Dek Inces nduk dadi rasido. Ora sida wedi ndak dibanting ning. Napa jenengan kula tak parani napa? Kok Rono Dik, Rono Dik. Wanira. Paranono kae. Rono Dik, Rono Dik. Lah Dik ya Halo, jamak. Lah wong mau biar munggah kok men. jaketan nggo klambi putih kae lho. lah ini lho. Lah kuwi. Lah ya ngono. Kang Mas Brata. Tok. Ora. Mriki Rada tanggap iki. Mriki mang caket mriki. Iki yo artis ketoprak lho nek iki. J. Wah, tenan iki pun suwun berkahe, muga-muga berkahi. Nggih ngoten to bocange? Nggih. Pun. Nggih, monggo. Nika. Kang Mas. Nah, iki dadi anu iki. Kepiye diajeng? Satangune panjenengan. Anu nek aku nyeluk diajeng kok ping padha adu kentongan iki. Ya diamput. Ya anu diajeng tetepan. Kuwi wedok kok kuwi. Aku ngerti kok Mas. Nek diajeng kok nuthuk kentongan arek karepe diamput. Kula mangertos Kang Mas. Iya. Kepiye diajeng? Napa panjenengan menika mboten kapang kalian kula? Janipun nggih kapan? Kula nggih dangu mboten digrayang. Mbok nggih dipun gelandang napa pripun? Napa panjenengan nggih tasih purun? Aning aku kok muni gelem piye iki Pak Dalang? Ayo ditandangi kok Tandangi, Pak. Tarung kuwi lho, carane tarung kuwi lho. Anggere lampune mati. dipateni lampune. Rasane padha. Anu mawon, Pak. Mula ki ana lagune lho Kemes. Lagune napa? Jika tak ada janda, Ya. adanya waria. Rasanya sama, hanya tempatnya beda. Kalau udah dikeguyu Iki kayak ngene bocange. pripun? Mbak Broto, sing dienggo niku del munggah mawon ngisor gua. Sing mriki ngandhap gua. Sing mriki munggah Tinggi. ketoke ya ngepas. Pakake. Pripun Kang Mas? Iya diajeng cek. Sami sehat menika nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah, dangu mboten pinangke kok kula nggih kapan. Iya. Wangun ya, Mulai ngene. wangun. Lho wangun Mas. Aku iki mau bakal duwe pamundhut Injih Kang Mas. Omongane kok kagem pinanganten sarimbit Injih. Sarimbit. supaya bisa anggone bebrayan bisa dadi ninilan mintuna. Wah. Lah iki Ketoprak aku iki. duwe panyuwun dijaloke Bawa Setya Tuhu. Oh, ngoten Kang Mas. Nggih. Panjenengan ingkang minangkani kemawon nggih. Nggih. Kula saweranipun gampil. Loh, DP riyen. Apa ora kowe? Wes, Wong lanang Ayo. iki Berat monggo iki. nek dalange cukup diserang Saiki Saiki ki mawon mur Pokoke beres. saiki kudu ngati-ati. Wong lanang ki omongane ning ndi-ndi. Engko tak nedek bar rampung lunga.
Tanggung jawab. berarti bayar di muka. DPC. Ya bener. Nek penak tambahi. Iya. Ayo dipakai dite. Wah, tenan nih. Ki sindenku ya didumi. Sinden nopo ya nyanyi engko berarti. Nyanyi Ora kabeh. mek nopo. Dari iki langsung Nah, ki dong. Kang Mas. Tenan iki. Aduh. Kang Mas, kula benten piyambak wong sesuk. Heeh. Nah, wong dasare sesuk ya sontek kabeh to, Mas. Iki nek ora musuh karo aku ora tak beda lho, Pak. Jan. Nek berhubung padha karo aku janjine tak beda. Ngerti to nek beda ki apa? Demenan. Kaya ngene iki. Matur nuwun, monggo. Tener jenengan apa kok Sinta? Napa Mbak Inja sing anu. ngersaya. Wong beda ki. Iki berarti makili lanang yo. Iya. Berarti yo suarane yo lanang. Yo jajan. Suara lanang. Saged to aming sida asih to? Aming sida asih, sida tuku gelem. Sanajan aku ya iso. Ning aku duwe Mbak Ince. Inja. Sepinten, Mas? Nggih, monggo. Niki kula makili jenengan dadi suarane ya kakung lho niki. Aduh, kagum. Lanang. Yo. Tak uculi sik, Mas. Pedoten. Terasa mah bodol kabeh kuwi kok. Mayar temen gur dioglek ngono wis petil ya. Lho, nggonku iki portable kok, Kok Mas. tak slengere bojange. Sepinten Kang Mas? Pamintaku Wis. Boyo. Nimasito ase Apik, Mak. yo. Ya. Loh, nakoni limbo kok. Limbuke kok rene. Jajal takoni. Apik ya, Nak. Iya, Mak. Kone mang apik aku le dalan. Podo karo aku suarane. Kesesuk melu aku kabeh iki. Sesuk nek dijak kon dalang wae iki Mbak Sange. Mboten wong kula garwane sing dalang nggih namung nyepaki daran. Mengko nek nutuk keplak iki semuanya sama gluduk. Kula kapok kok ngeprak ngoten kok pecah siji. Lah nak tenang tak. Ono kok. Hatot runtut dan saruntungan. Itu Ya. lanang sik lah. Engko nek ditambahi wedok. Ing sarina sawengine. Ah iki kudu nganggo sing wedok. Ah, baik. Sakit sik. Iya, jaluk meneh. Sik wedok kono ana anune partai dhewe. Datan kinggang sarambut. Wedok. Itu. Wedok, Kudu coba. wedok. Lamun caketeng ati. Lah iki terus kakung. Iya. Beda terane nek wedok iki dikempit, nek lanang terus dibuka sikile ngono ki ketok tak Iya. Mas keket mau. Iya, Mas. Ngene wedok, terus ngene lanang. Nek ngene lanang tak delok sikile. Iya. Yo. Yen cedhak tansah mulan sida asih pindha mimi lan mintuna ayo
Hana tepi wajib dasare ya besus tenan kok. Ora rugi le ngundang. Penutup kakung. Sito asep beraya Tenan iki. pripun Kang Mas Pripun Romo? Pripun? pareng nggih Apik suaramu diajak garwane. kula kok nggih Atamne garwane pun kakang, padha dene le kakang iki. jenengan kula ya embone Embone. ngoten lho ya kaya cantik kaya Sri Kandi men Koyone. kaya Sri Kandi men umbel-umbel ngono Kaya Sri Kandi. napa nggih Mas niki wonten panahe Oh iya. Biasanya ajar mana ya, Pak? Lagi. Biasanya ajar mana? Ning mergo sakniki kan wis maju ning jaman ora nggo panah. Mboten. Nggo linggis mah lho, Mas. Panah. Nggih, dipun bacotaken menika Kang Mas. Sampun monggo dipun nasab. Monggo, monggo. Monggo Mas. Berdua ya, Be. Ya. jeneng. Aku wis percaya karo kowe kok diajeng. Gatel. Ya gatel. Sing gatel apane? Sing gatel apane? Ora ngerti jenenge ning ngerti nggone. Sing apa iki? Engko Tak silihke kukur. engko tak foto. Ora len-aleni kekencengen. Iya. Sorry Mbak, aku nek ditaleni kok sorry. Lah kuwi lak tewe Dik. Maksude sang golek iki lho. Wong tak lakban kok. Oh, dinapa. Di plester. Engko nek dibuka ya rada pereh iki. Mugianto berkah
Pating trecep. Tercep kok apane ya? Rasane lho, Oh, Dik. rasane. Rasa. Aduh semu. Landane ya. Mangga, Mbak. Mogianto bergahing witi menika setia tuh. Setia tuh sampun. Nggih. Foto kula. Nggih. Nah, foto kula ini. Nggih. Matur nuwun. Nggih, sembah nuwun Pak Tumiran. Wah, Nggih Kang Mas. Nggih, sembah. iki artis ketoprak no. Zaman riyen kita iki dapane Bambangan. Bambangan sapa? Lho, rol lho menika. Lho ya Weh, Bambangan satria lho. Nggih, monggo. Nggih. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mugi dados tiketing swarga. Amin. Sinten malah sing ajeng tumbas tiket monggo. Lho dadi tawani cah. Bener. Iya to, Mas? Bener, sapa sing pengen munggah swarga? Lho, iki carane. Ngene iki lak sing digawe dadi nganu, pekewuh. Pekewuh. Kan dereng. Kowe iki yo aja ngono ki tadi. Apa to, Mas? Mesakno lho. Mesakno piye? Iki lewuh wis seminggu luwih lho, Dik. Golek balen. Ora lho, Dok. Piye? Iki sembodo kok. Nah, nyatane yo hebat tenan, Mas. Tenan, melu Campur sari 7 dina 7 wengi. Tenan aku melu seneng. Ya alhamdulillah. Alhamdulillah. Muga-muga ora gruwah ning malah tambah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ora lokak ning malah saya kebek. Nah, kandhane kok anu, sapa gelem weh-weh kuwi ngendikane para kiai ora bakaran kowe mlarati ora. Mosok to, Mas? Lho tenan kuwi, Dik. Nek ora percaya nyoba to. Aku ki yo nyoba, Mas. Jarene iki nek ora iso weh-weh dut yo weh-weh tenaga. Duwe ku yo mung tubuh ini, Mas. Terus mula tubuh ini yo tak sedekahke. Tak neh-nehke. Lah nek dinehke yo remuk. Maksud iki nek ana gotong royong, Mas. Oh ngono. Oh nyang anu kerja bakti. Kerja bakti. Yo. Aja Ning nek aku wegah nek rondo, Mas. Aku nek rondo wegah. Lho kok iso Mergane. Lah aku kok nek dipangan bapak-bapak piye? sing mangan kowe iki nek ra mabuk ora iso. Tetep ngaku mabuk. Sapa omong dalange lho. Kae mergo sewengi wis linggo rono gek ngantuk ngerti sampean ki wis tenang. Ora iso mergo ngantuk kuwi. Lah ngapa? Kok ngopo to Mas kok ndelok aku kok iso hayu ngene. Aku bar ngombe mari masak renteng. Mari Mas. Mari Mas, monggo. Nggih, Bu Limbu mau napa niki? Nggih, wonten pamundutan niki saking Kang sing nyetriming niku Mas Walijo, sahabat budaya Sleman. Sahabat budaya Nggih. Mas Sleman. Wajo. Lintang Halo. Asmara. Lintang Lintang Asmara. Asmara. Baik. Nggih, Mas Jono monggo. Nggih, siap. Mbak Tia saged, Mbak Inces nggih saged. Lho, sindene ora, Mas? Sindane tak iman-iman kok. Iya, piye? Sidene diman-eman kanggo gara-gara. Iki kok sindane OAOE ngono Iki wae. ki ora ana gara-gara. Ora ono to, Dik. Jam 2 ki wis jengkar. Ora nek ngomong iki aku sapa? krungu-krungu ketekan. Alah aku sih ngerti mau. Kesemare mau muni, rasa gue gara-gara. Ngono mau, ayo. Ki guyon yo. Iki kok bar liburan kok langsung rires hareto. Seneng langsungan.
Sing ngomong Lah sapa? iki. Ora wae. Inggih to kakine. Kowe kok iso nyemplung kaya ngono ki mam apa? Nyobi mang maem. Malah kon mam tak nehke surip wae. Alah wong lanang ki ngono ki lho Mas. Nek ning ngarepe wong akeh ngene iki. Kono tak nehke kono. Ning mburi ki ya WA. Oh, WA iki. Wong WA-ne kes mlebu WA aku to. WA-ne ngono? Nomor WA-ne. Oh, nomor to. Ya. Oke. Dikasih lintang asmara. Lintang asmara. Ya. Lintang asmara. Ki sindenku OAOE. Lumayan pokoke kur. Wong janjane kula niku sebagiane kutut manggung lho Mas. Oh ya, kok kutut manggung boleh. Ya mengko nek gara-gara ya Mbak. Berarti Kak Inces tekan goro-goro. Boten. Jangan kutut manggung. Binjang tasih wonten ayah. Iya. Oke. Monggo Mas Aryono. Dong ngantuk ya, Dek. Masih bersama Kidang Entertainment. Apa tuh ini? Oh. Siapa toro ratri mong eling manis sing ati setiaku bisa anduweni marang Satya Sulastri
jroning batinku sampun Mbak Yi Cangi, Mbak Limbo. Ya. Makane pamundutan. Nggih. Iya nganggo leren, Mas. Iya. Oh, sing nyaron itu tak tuwambung tenan. Kayak sing nyaron kae lho. Kok nah. Ya, tasih wonten wedale mboten Mbok Cange. Ingkang kagungan kersa nyuwun napa ditakoni, Mas? Ya ngono. Nggih. Baton nyuwun napa? Baton lagune napa baton mbok bilih kangge tombo saya. Nggih. Le duwe hajat. Iya, Mas. Iki yo kesel tenan lho, Mas. Kandhane ya. 7 dina 7 bengi. Wah, rasane bot-bot arak merajake putrane iki yo ngene iki lho, Dik. Iki tenan wis diragati tenanan, diundangke tangga teparo. Ya disengkuyung karo kanca-kanca seniman. Yo tenan iki. Alhamdulillah pinaringan lancar. Dina iki kok yo rada terang alhamdulillah. Ya ora rada ya alhamdulillah. Oh mau Mergo disarati Kang Inces ku mau. sing nggonmu mbok buak Oh, mau. penganggone dibuang. Mulane ya aku ki nek metu udan-udan ki wedi, Mas. Kok iso? Mergane. Lah aku udanan sithik meteng. Sing meteng ki Sing apane? ngeteng iki ya sapa? Sing Ngono. meteng ki apane? Ya iki kaya cengele. Wong lumrahe menungso kaya iso ditakoni. Iya wong wedok. Wedok Iya. tulen maaf. Iya, maaf. Maaf, sayang. Allah. Aku nek nesu wuda lho. Muda ya kesenengan Pak Dalang lan. Lah tanggoku wuda disawer tanggoku e. Wuda tanggoku ki lho bocah cilik. Wuda ngono ku disawer. Disawer. Lah aku wuda kok do lunga. Ya mergo. Oh, nggih Rama. Monggo. Kok kula? Oh sing Oh, wedi karo Mas sampean. Dono. Kok ndak sampean meteng. Mbak Inces. Saiki napa, Pak? Kayak ngerti nek sing MC sesuk lebon mekar. Ini sing diceluk. Wis Oh, jih, butuhe jih, mau apa jih, direwangi MC sih. Nang kene iki barang. Matur nuwun. Wah, iki tenanan lenjang guyung bisane. Piye, Mas Dono? Saking delanggu lho. Delanggu. Weh. Lah iya besane Pak saking Besan. delanggu. Pak Besan itu Juragan beras, Mas. Juragan Kok beras. ngerti? Kok perso? Hah? Kok perso? Biyen nganuku yo delanggu. Beras delanggu. Maksud aku ben pengedar beras ngono lho. Jih, nika nyuwun lagu. Lagu napa? Lagune Gubuk Asmara. Iya yo, manten anyar kok diwarai gubuk kasmoro. Lha piye, Dik? Piye? Maksudnya piye? Lah gubuk kasmoro ki lor kono iki, Mas. Apal iki. Aku ki mbiyen yo di Kae hutan ora Gubuk Asmara. Aku ki yo ngerti ku kok aku ki yo sing ngajari dalang iki. Dek Inces sesuk anjang sana ning lor kono. Lah napa to Mas ning nggon Mbok Deku? Mbok De sinten? Mbok Deku Sri Kandi. Lho. Mbok De Sri Kandi. Jebulane Yo aku yo. Oh alah Mbok De jenengan to Mas. Aku yo moro. Serlok. Terus Lho kok sepi nyenyet. Kok lawang tok. Aku yo lawang ki jejer. Wes Dek mlebu sik. Lah Mbok De mundi Mas? Kok mlebu sik ngomong. Terus? Ya aku mlebu to Mas. Kok ming ono anduk cilik. Anduk cilik. Kulino mesti kulino iki. Aku Kayak ngono kuwi, ora mung karo aku kok. aku mung diajak bucange kok ngono. Lah niki nggih ngopo to Mas? Yo engko tak ajeng mi. Bar kuwi mbah Mas wong aku njuk ora sadar kok. Kowe. Wah. Kok iso ra sadar? Ketoke gebintes sadar. Kula njuk patutan siji. Patutan siji. Karo Mergo Mas Dalang. Mergo ning gone Mbok De Sri Kandi mau. Tak wes kok jare ra ono dase. Kuwi iki hotel yo, Wah, mbok aku Hotel. Lah ning
ngomong bocange. Ning nggon Mbok Deku, Mbok Desri. Mbok Desri sinten? Kuwi Hotel Sri Kandi. Yo alah cetro. Lapal. Nggih. Yo Ben, patutan kuwi yo ben. Derek ning Jenengan yo diakoni lho, Mas. Iya tak akoni aku tanggung jawab kok tenang wae. Ya, melu seneng iki Mbak Inces. Pripun, Mas? Kadang besan saka Delangu wis nderek nyang Buyung. nderek Iki yo umum. dono wis pokoke weh-weh kagem kanca-kanca seniman. Muga-muga barokah. Amin. Berkahi. Amin. Syarat sarana putrane le dadi manten iso ayem tentrem. Ya ngene iki lho nek Lho. besane wicaksana. Lho tenan. Lah sing kene dinehi sing kono kan durung dadine dinehi. Nah, ditunggu meneh, pirang menit meneh. Pokoke tak tunggu wis. Iya. Sapa sing arep tuku tiket monggo. Nggih, seragenan lagune Gubuk Asmara. Gubuk Yo, Asmara. Ndek Bapak Tia, ini bareng. wau. Ya. Nggih. Dados, monggo. Gubuk Asmara. Ayo yo. Yo kakek Mas.
seneng kok. Jane malah penak ini. Ya aja. Damai. Iya. Cadetan. Cacat lumpur. Malah saya dadi. Aku kowe dadi garwa. Parko leren ning gubuk Gubuk asmara sampun. Gubuk asmara. minangkani pamundutan saking Kadang Besan. Besan saking Delanggu. Nggih. Pripun bocange? Nggih, alhamdulillah. Sampun dipenangkani sedaya pamundutan. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas Jono, Nggih. Mbak Lia, Mbak Tia, Mbak Inces sampun ngregengaken swasana wonten dalu punika. Nggih. Mahargya dawuhipun penganten tasyakuran Mbak Pita kalian Mas Bagas. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun sedya saged kasembadan, Amin. Amin. saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Berkah dhateng keluarga, sanak sederek lan sedaya ingkang rawuh dalu punika saged pinaringan kesehatan, keselamatan sae sedayanipun. Amin. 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 Nggih, Amin. ayo Mak.